Akang bulan padang koyo rino rembulane padang bulan padang koyo rino rembulane sing gawe awet ngelingake ojo turu sore go sore kene tak tritani anggo sepo manggo sore Alhamdulillahirobbilalamin. Mugia diberikan sing berkah barokah manfaat. Amin. Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadin atatamang fi'lillahi salatan kaimatan bitawambi mulkilahi salatan kaimatan bitawambi mulkilahi. Yo Pak Ese yo. Ora apa-apa. Yo karang senane menungso ki ora ngerti yo. Kadang panas teko-teko udan. Kok tiwas udan teko-teko panas. Lagi mergonane nganu ki, ana cak klebro cak memet iki njuk udan. Oh. Mau panas tenan iki njuk. Sampeyan keloron metu kok njuk dadi udan ya. Berarti kan adem to njuran. Yo, cak leb. Ya. Ora apa-apa. Heeh. Ora apa-apa. Iki udan ki berkah. Berkahe gawe nganten. Ya berkahe gawe wong pundhuh lor. Ngene, ya Met. Apa? Wes, ora wae sampeyan ana yup-yupane. Oh. Wes, ya Allah, malah udan. Aku ngomong apa iki? Ya iki alhamdulillah udan dresnya tandane berkah ngantene lanang wedok iki. Apa iki? Lep. Hei, tandani. Ini. Apa? Ya wis, ora apa-apa. Udan sampeyan ana yup-yupene gawe penonton. Ah nggih, wis. Teko berkah ngono wae. Lebar iki syukuri ngono to. Oh. Lebar iki terang, ning kok ro angin. Bismillah. Di selawati meneh apa? Nah, selawati sik wae. Yo. Piye? No selawat. So la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah al-malikul
hakul mubin Buang ono sing kidul mriko ya Allah, udane ya Allah. La ilaha Iki supaya mundur lor. Dan rasakan kalian nonton ya Allah. Ampun Muhammadur Rasulullah. La ilallah malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul adil amin. Alhamdulillah. Ora apa Apa? Rezekine Mas Manten ro Mbak Manten iki. Heeh. Muga tambah lancar rezekine dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Oh, Wis udan ya teko berkah. Udan-udan ya ora ora apa-apa. apa. Saiki anak buahe kok joget. Yo. Sementing ora kudanan ra apa. Yo, ini kan juga laku dana ta. Aku Alah. jajal nak jajal. Ngombe pop es enak, ngombe pop es enak. Ora. Ya ayo. Ayo. Wes. Kok. Ayo, yo. Yo. Yo, yo. Sik. Ora kok. Cih. Yo, pasukane siap sik. Oh, rada mundur. Kuwi can pojok buri sing tekan iki can rada beler janano. Ayo prakanca ngaruanan rukune Islam yaiku 5 sadat loro rukun kasiji Bisuwa sira kawan ngaji kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat ping 14 ing wulan Ramadan ping 5 kaji kaping 5 kaji lamun kuasa ini negeri namanya Jawi kalau kami nama Islami akan di Islam sudah yang terang asal jauh dari pangeran. Allahumma anta salam. Bet, bet. Kok meneng wae to? Kok meneng wae iki ngomong. Apa pi? Pi apa? Kowe engko le nyiliri. Ayo, yo. Yo, lagu berikutnya. Go Mas Ibal, monggo Mas Ibal. Oke, siap. Selawati meneh. Oke, yo. Ora apa-apa. Yo. Engko sih. Apa? Aku yang dadi. Kita ajar. Allahumma ubat bisa nyandang bisa ngliwat Allahumma ubat muga-muga pinaringan selamat Allahumma kitri suke pepe suke mari Allahumma
Mitra kitri suke sapi suke pari Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah alaihi yasin habibillah la ilaha illallah al-malikul hakimul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Waqil Amin Allahumma ubat bisa nyandang bisa liwat Allahumma ubat moga-moga pinaringan selamat Allahumma sholli ala Muhammad syafi'il anam wa alihi wa sahbihi wa salim ala dawam Allahumma kita kitri suke mepe suke mari Allahumma kita kitri suke sapi suke pari terang toh ini suke bebek suke pari piro 50 kilo 50 kilo Yo, hadap-hadapan sih. Hadap-hadapan. Hadap-hadapan. Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu Ojo liran yen durung rusak bodohmu Ojo liran yen durung rusak bodohmu Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu Ojo liran yen durung rusak bodohmu Ojo liran yen durung rusak bodohmu Mafailaton, mafailaton, mafailaton Assalamualaikum alaika minal anbiya ilaihi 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 Mafailaton, mafailaton, mafailaton Assalamualaikum alaika minal
mafailatun mafailu assalamu alaika minal ambiya ilahi. Salah juga. Kayak gimana? Nyono. Nyono ora. Ora kuncine apa to? Kuncine Jeneng-jeneng. Ora nyono, ora ngira. Saiki nek kowe dadi judul. Ayo kae. Memet kuwi dadi duda. Mergo ditinggalke mbok rondo. nyomet. Piye lho? Balas, Aku Mbak. dek kata-kata Balas, lho. Kata-kata ge sapa? Hah? Kata-kata ge sapa? Yo, Hujan kata-kata. rintik airnya bergelombang. Oh. Meskipun gadis cantik banyak menawan. Ajo apa? Duda makin di depan. Aku yo ge kata-kata gawe Cak Memet. Apa? Ngombe kopi nang besor wit maoni. Apa kuwi? Kowe suwe ngancani mah ditinggal rabi. Alah, sakno. Hah, mesakake. Ya kuwi efeke tuku pilus ning Kediri. Apa kuwi? Atine aku wis tulus tapi kon sadar diri. Tretik Rasido Udan. Cakep. Hahaha. Apa yo? Ayo kuwi apa? Tretik ras dodan. Ha ya kuwi. Teguh mlaku mari edan. Ha kuwi. Teguh to. Yo. Kak Joe dik lali. Kak Joe. Kak Joe. Ayo. Kowe edane Pak Joy. Lagoke sik bagus sik. Ben semangat. ora apa-apa. Ora apa-apa dagelan. Wis, ora apa-apa udan-udan ora oleh. Mumpung Lep, ora lep iki dhewe nang kene dianggapke acara opo? Acara Oh, nganten iki. walah iya kan aku lali. Yo. Iki acara nganten. Wis adan. Kono kae adan. Oh iya wis Adan ya wis adan sik. Monggo sareng-sareng mengenai Iya. Kok sebar iki lho. Yo, iki jalan-jalan to. Yo, kowe iki ngarep nyontoni Mas Arif ke, nyontoni Mas Arif. Ke Mas Arif mek mlingko rene kowe ngarep. Kusumarimba. Sentajoy. Tetet. Ya wis aku tak nyanyi. Padang esor. Apa to? Kepiye to? Jare kok nyanyi kuwi. Apa? Ayo wis terus Ya ke. wis. Padang Surya yo. Iya. Satu lagu buat para penonton Oh iya. Padang Surya. Yo. Yo. Yo ora. Ayo. Ya ayo. Yo. Padang Surya. Yo ayo. Oh sik, kowe arek ngetes suarane aku to. Heeh. Oh iya, iya. Padang Surya gawe Padang Surya Nanging peteng kosek piye malah aku Oh, ki iya. iso rasane Padang Surya nanging petenge atiku. Cara hatimu iki peteng kok, Le. Ya wis. Yo. Padang Surya nanging peteng ning mripatku sinar rembulan nambahi susah hatiku tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku mau apusi Padang Surya nanging peteng ing mripatku sinari rembulan nambahi susah ing atiku
tresno sing tak jaga amung tambah tresnane lamemu nyatane amosamu janji tresno maraku nyatane nusake atiku teko teman kowe nglarani aku teko teman kowe ngapusi lalakuku aku pamit lila nolong aku padane surya nanging bataneng mripatku sinare rembulan nambahi susah hatiku tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku mbok apusi tambah tresnane lamemu nyatane amung semu janji tresno maraku nyatane nyusake atiku teko teman kowe nglarani aku teko teman kowe ngapusi aku wis cukup sakmene crita lan lakuku aku pamit lan nulung aku tembang tresnane lamemu nyatane amung semu janji tresno maraku nyatane nyusake hatiku kowe ngarani aku teko teman kowe ngapusi aku oh cukup semene cerita lan lakuku aku pamit nolong aku depan sirah-sirahan yo tet ya Irfani ronce kambang wangine mubar gumilang aja sira mengo miturut dawuh pangeran ya Irfani ronce kambang wangine mubar gumilang aja sira mengo miturut dawuh pangeran monggo lunga ing sekeca urip pirane ngalah donya ora suwe ora kena semaya ya Irfani ronce kambang wangine mubar kumilang aja sira mengo miturut dawuh pangeran ya Irfani ronce kambang wangine mupya kumilang aja sira mengo miturut dawuh pangeran monggo lunga
keco urip pira ing alam donya kowe kuwi ora kena samaya Indonesia ikatan kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya mudah-mudahan kita masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya mudah-mudahan kita masuk surga. Kau apa? Padahal lagunya sentek. Ayo. lah katir Kotak katir ya. Iki lho, oke. kotak katir yo iki anune iki pundene kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya moga-moga bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya mudah-mudahan kita masuk surga. Nah, ini pas ora kotor-kotor. Lap, bener toh, saya kadir beli dhewe toh. Oh. Oh, itu godi weh, saya kadir. Ya terus siapa? Lag. Oh. Lap, terus siapa? Kok kuwi? Iki ayo aku semampu sendok. Ya bu gandring gue. Ketidal. Ketidal. Ya lagu apa, Bet? Apa man? Maman. Lagu apa? Bet, rebet. Wah, ada. Ya lagu apa? Pak Kuncar oh. Lagu. Oh, jaran. Dadi neng. Nanti. Dadi ke. Jaran nanti. Saya ke telepon, ono telepon. Lagu sih kayak jaran, ngono. Ya. Neng pinggir bengawan wayah sore mung tansah kelingan eleng-eleng jamane samono wis tong kepitang ketiga ning pinggire bengawan saben-saben mung tansah kelingan wis
prasetyo ing janji kang suci ing lae terus ing ati senajan kaya ngapa manungsa mung bisa ngrekolan jangka Gusti kabareng itilan pasti kita sabar menglantai ning pinggir bengawan naya sore tansaya kelingan saya kelingan semut ayu gawe satine ngatiku ing pinggir bengawan waya sore mung tansah kelingan eling-eling jamane samono wis kapitan ketiga ning pinggir bengawan sabar-sabar tansaya kelingan saya kelingan wis prasetyo kang suci ing lae terus ing ati senajan kaya ngapa manungsa bisa ngrekolan jangka Gusti kang paringi tilan pasti kita sabar nglampahi ning pinggir bengawan sore tansaya kelingan tansaya kelingan ngesewu sayu gawe satine ngatiku ripute ditandan kepenaku uripute ditandur ning kepenaku ana cereti panyangkok mbok ira kembange apa mbok ira kembange apa uripute ditandan kepenaku uripute ditandan kepenaku lamati panyambang mbok ira kembange apa mbok ira kembange apa ning sisih kidul anak Jawa gununge segara kang nyata gede ombake kumulung ora kendasa benwayah rano jalma kang nyata wani sembrono kancana dadi titiane ora ana tandinge katon sumunar uga nyang semake ra angger dewa iso nyang seake
segara ning kidul ora kidul ganjaranku ana segara kidul jangan pada elinga jagat wangi pamayu ayu nekawono rumagat lanya wiji janma pada ngertiyo pinuci agung ing Gusti endah alam nuswantara kang rupeni ngerteni jagat wangi amayu ayu nekawono rumagat wiji janma pada ngertiyo pinuci agung ing Gusti endah alam nuswantara pengerteni hangrupani raja muda ing Ponorogo siyoto ing yuda lawan raja Rayusika Mata pusakane pecet yai samantiman parang puposi parang alas robat orang etan sayoram dewa padanane opo onde Jawa ayo para kanca taate ngagono ben uripe ayat tentremu komoyo dikelakae para manuk pala dewa padanane onde Jawa ayo para kanca taate ngagono